Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah wa la yazidul zalimina illa khasara. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Iqra'u al-Qur'an fa innahu kana syafi'an li ashabihi. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat, wabil khusus sederek pula Bapak Ustadz Narsiyah MPDI, segenap santriwan santriwati yang pada malam hari ini telah menghatamkan Al-Quran. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dalu niki meskipun telat kula saged silaturahmi datang majelis ingkang insyaallah penuh keberkahan. Mugi-mugi kumpulane kula sampeyan kabeh dalu niki dicatat dening Allah Subhanahu wa taala, dianggap dicatat sebagai amalan makbulan indallah. Amin ya rabbal alamin. Kapinggali sholawat ma'assalam terlimpahkan selalu dumateng junjungane kula sampeyan kabeh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelawan ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hal kang paling mendasar kanggo mempelajari agama, karena Islam iku mudune ning kota Mekah ning Timur Tengah adalah belajar bahasa Arab. Bahasa Arab iku karena bahasa pengantare Kanjeng Nabi zaman semana, sehingga kenapa Al-Qur'an diudunakene nganggo bahasa Arab. Sementara kula wong Dermayu sampeyan wong Rehobot ya, sing awit lahir ora ngomong bahasa Arab, ngomongnya bahasa Indramayu, ngomongnya bahasa Rehobot, ana Reyang, ana Nyong, ana Isun ya. Sementara Al-Qur'an diudunakne nganggo bahasa Arab, sehingga karena sing awit lahir ilate kula, ilate sampean biasa bahasa Jawa atau bahasa Indonesia, akhirnya ketika belajar bahasa Arab itu kangelan. Ketika belajar Al-Quran itu kangelan. Banyak ulama-ulama melakukan penelitian pribe, penelitian dan eksperimen lamun ka neliti pribe carane supaya wong Indonesia ki cepet bisa maca Quran ya, karena tulisannya ini kene khotmil juz ammah.
Zaman bengen kula ngaji, bengen ngaji ku gambare bakal juz amaku gambare warna biru atau warna abang, terus anak wit kelapa. Zaman bengen ikut ternyata arane metode menurut kajian ilmiah arane metode Baghdadiyah. Alif fathah a, alif kasroh i, alif dhammah u, a i u. Mu bahasa kene apa? Alif jabar a, alif jare i, alif pese u, ya a i u. Kunku zaman bengen. Nah, terus tahun 90-an metu sing Yogyakarta ya, metode Iqra. Langsung ba'aba, aba'a, ta'aba. Mulane bocah zaman kin kongkon nang nok coba todokaken huruf sod, lak kasih weru sod, ngerti so wis diharokati, ngerti a ora alif, karena metode Iqra huruf hijaiyah wis diharokati. Udah dilaka alif ba ta kaya ning metode Baghdadiyah. Anai aba'a, ba'aba, ba'a, a'aba. Terus dari jilid 1 yang terpisah-pisah sampai jilid 6 sing gandeng-gandeng. Tahun 2000-an ana maning metode anyar, metode anyar, metode anyar, metode anyar. Ana yambu'a, ana metode amsilati, ana metode macam-macam malah apa arane ning apa YouTube atau kaset apa duduk kaset perangkat kayak CD atau kayak HP, cara cepat membaca Al-Qur'an, cara cepat membaca Al-Qur'an. Sehingga zaman akhir zaman seniki wis ora kaya zaman bengen pengen bisa maca Quran iku gelis. Syaratnya nomor 1 ana minat, ana kepengenan, nomor loro ya ana waktu. Oleh karena niku ya kula sampean sing duwe anak lamun kongkon belajari anak ning umah dewek-dewek ya. Hah? Ora bisa wis langsung dijawab. Ku melayu bocah ya. Ana sing waktue langka. Kula dewek ke bakal belajari nembe dodok kamate wis melotot. Ya, kula ga orang belajari dewek. Karena mengkel, kuduk nyabet bae. Ya. Kok anak kula kelas loro SD nembe apal tekang wailul lil mutaffifin. Kepoko diundangaken guru mengubah. Soalnya bakal karo wong tuae mah, muter. Beli gelem, ngejak guyonan. Akhirnya tek undangaken Kang, anak ustad telatenana anak isun, soalnya lamun isun sing mulang mah tangan ki gatel pengen nabok. Ya. Jadi ngundang guru, alhamdulillah ning wong sejen manurut kayak anaknya sampean. Diulang ning ustad manurut. Kongkon nganggo kopiah nurut. Nganggo klambi nurut los ning wong tuae. Dikongkon sholat tepat waktu bagai wah. Tapi karena anak MDTA Nurul Huda guru sing ngomong. Mulane kula enak bakal pengen ngomongi anak lewat guru. Warana bakal nguyu aja ngadeg. Ustad warana bakal nguyu ning jero. Ustad warana bakal terus nguyu cewok. Ustad sing ngomong si bocah ki
nurut. Go dikongkon gawakin gak nurut, los lamun wong tua sing ngongkon. Dikongkon ustadze jepoke kudu bagus, lamun blesak ka izin. Ya bagian durung panen dereng. Alhamdulillah wis panen, silamun durung panen ka kuayang, aduh durung panen ya Ustaz Narsiak ya. Kongkon gawe tumpeng ya, duh. Utang disit. Iya kok. Ya. Jadi lamun dadi wong tua mulang dewek, muruki belajar A, B, C dewek, mulang ngaji dewek. Kapan mekayai, kapan mengsawai? Kok mulane kuduk ngerasa bunga, ngerasa bangga anak wong-wong sing menyediakan waktu, tenaga, pikiran ngopeni anake sampean belajar ngaji nganggo Iqra. Metode Iqra sing awit jilid 1 sampai jilid 6, kemudian juz ammah. Juz ammah be macem-macem. Ana model Kudus, Macae, ana model Mesir, ana model Kempek, ana model Pekalongan ta. Entah model apapun iku sebenarnya alat dasar belajar bahasa Arab, belajar bahasa Al-Qur'an. Kun ki durung tekang jero nembe maca bae nembe maca. Lamun tekang dhuwur belajar nahwu, belajar sorofe, belajar fikih, belajar balaghoe, belajar hadits, terus sehingga ilmu agama Islam secara keseluruhan bisa dikuasai. Tapi kula sampean kabeh jare Gusti Allah wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Nalika kula sampean kabeh oli nikmat fa insyaallah Gusti Allah bakal nambahi nikmat maring kula sampean kabeh. Ana maning hadise maqalae man lam yashkur al qalil lam yashkur al katsir. Sapa wonge ora gelem syukuran sebab perkara cilik kok maka wong iku ora bisa syukuran sebab perkara kang gede. Mulane bagian hatamane juz ammah. Ya, bagian. Wingi anak kula gak hataman juz ammah kelas 5 SD. Ari kakange tahun wingi. Untung ning kene anak wong sing gelem. Sampai ora usah ado-ado mengcerbon. Misal kecuali teskin mondok mendi kenembe. Ning kene nganggo latihan. Nganggo latihan. Syukur-syukur mben 5 tahun, 10 tahun ta atau 3 tahun ana wong Rehoboth sing apal Quran. Amin boten? Ana wong Rehoboth sing hafal Quran. Ya. Langsung viral misal. Bisa hafal Quran dalam jangka 6 bulan, dalam jangka 1 tahun. Misal kah? Ya. Mulane kin bagian khatam juz ammah disyukuri. Syukuran karo Gusti Allah anake bisa maca Quran ora kaya wong tuane. Ya. Wong tuane mah zaman bengen. Ya. Masih durung ana lampu. Tahun pira ana lampu listrik ya? 93. Kula dolane ning Temiang. Tahun 90 durung ana listrik. Ya Temiang. Mulane mau kabak Temiang belok kiri, Rehoboth belok kanan. 90 kudurung ana listrik Temiang. Berarti Rehoboth gak durung ana. Dolane numpak sepur gerobak.
Sekian wis akeh listrik. Arab sholat jamaah zaman kin mah musola ning endi-endi sing langka wonge. Ya. Zaman bengen mungkin musola jarang, masjid mung siji. Oleh karena niku syukuran anak kula sampean kabeh uripe luwih bagus tinimbang uripe sampean kabeh. Mulane kuduk akeh syukurane. Ya, sekolah gampang, ngaji gampang, tinggal wong tua mensupport. Ya, mendukung. Ya, sehingga mugi-mugi kumpulane kula sampean kabeh dalu niki dalam rangka syukuran diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Anak kula sampean kabeh sing khataman dalu niki didadosaken dening Allah sebagai waladun sholih, anak-anak kang soleh kang besok emben bakal bisa ndongaaken kula sampean kabeh. Amin ya rabbal alamin. Dan muga-muga ilmu kang dipelajari ning MDTA niki mancep ning jero ati, sehingga sampai kapanpun ilmu-ilmu kang diparingi, kang ditransfer saking guruwe iku akan membekas dalam situasi dan kondisi apapun. Ilmu-ilmu iku tetap membekas ning atiye anak kula sampean kabeh. Amin ya rabbal alamin. Ya, pun jarek adergas delat karena wis dalu ya. Sing penting kula ngukuraken kewajiban ngomong ya. Nomor loro mangga sami-sami dedonga njaluk karo Gusti Allah, mugi-mugi Gusti Allah selalu memberikan perlindungan dumateng kula sampean kabeh. Gusti Allah memberikan bimbingan dumateng kula sampean kabeh, memberikan bimbingan kangge keluarga kula sampean kabeh. Gusti Allah ngelancaraken segala urusane kula sampean kabeh. Gusti Allah njembaraken dalan rizki kula sampean kabeh. Gusti Allah memberikan kesehatan dumateng kula sampean kabeh, kesehatan jasmani, kesehatan rohani, kesehatan ekonomi. Tambah umur kula sampean kabeh, tambah rajin ibadah, tambah istiqomah oleh ibadah, tambah ikhlas oleh ibadah, tambah sabar oleh ibadah, tambah tawakal hingga akhir umur kula sampean kabeh husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wal qabul bijahir rasul syai'un lillahi lana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya lil mu'minina amin. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhukrina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al ربنا لا تدع لنا في مقامنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا عيوبا إلا سترته ولا ظالب علم إلا أعنته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرت أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم وارزقنا برهم رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اجعلنا من الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون اللهم اجعلنا من الذين إذا نودي للصلاة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار عزيزا غفر رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين استجب دعاء بركة الفاتحة. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhiran al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.